Sugeng siang para pamirsa, siaran pawartos dinten Kamis paing 28 Agustus 2020 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat dari rakyat sampun semadya katur panjenengan. Antawisipun masyarakat Desa Karangan Kabupaten Ponorogo gelar upacara ing lapangan. Lan karnaval pengetan dinten kemerdekaan wonten Kelurahan Baledana Kecamatan Purworejo, Jawa Tengah. Sareng kalian kula Friska Aulia Wirnanda menika pawartos jangkepipun. Puluhan warga Desa Karangan Kabupaten Ponorogo gelar upacara ing madyaning lapangan. Upacara salebete mengeti dinten ambal warsa kaping 12 Republik Indonesia. Dipun tindakaken kanthi masang bendera merah putih sadawanipun 12 meter ing madyaning lapangan. Mboten namung masyarakat, ananing sedaya pemuda siswa SD lan SMP ugi greget tumut upacara kanthi hikmat. Sinaosa wekdal sama siang mboten nyuda gregeting warga kanggo tumut dados pandhere upacara. Kejawi upacara krida sanes ugi badhe kinelar kangge ngregengaken dinten ambal warsa kaping 18 Republik Indonesia. Kados apen bal-balan, apen voli, serta apen sanes ingkang saged nuwuhaken karukunan lan raos gugur gunung antar warga. Pawartos salajengipun, warga Kelurahan Baledana Kecamatan Purworejo, Jawa Tengah, dinten Kamis 18 Agustus 2020 sonten gelar karnaval pengetan kaping 80 taun dinten kamardikan Republik Indonesia. Langkung margi-margi matis ing kutha Purworejo, antawisipun Jalan Ahmad Yani lan Jalan W.R. Supratman. Panitia karnaval mujamin mratélakaken karnaval kanthi irah-irahan pembangunan. Baledana bersatu dalam rangka memeriahkan Hari Kemerdekaan RI yang ke-80. Dipun regengaken kanthi maneka krida seni khas Purworejo. Sedaya RT lan RW ing Kelurahan Baledana katingal gregetnya puyung lampahing karnaval kanthi maneka kreasi antawisipun peragaan busana, maneka krida seni lan drumlet tradisional, nutuki galon air mineral lan blek. Karnaval pembangunan Kelurahan Baledana dados punjering kawigatosaan warga dhateng margi ingkang dipulapungi peserta karnaval. Pawartos kasebut ugi mungkasi sesarengan kita wonten ing pawartos S. Juba kanthi Asanti Jaya Wijayanti Angleluri Budaya Jawi. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Sugeng siang lan matur nuwun. Salam budaya, salam literasi.